karo kowe pejabat dua dapat pria dalam terus harapan baru lakukan matur suwun anak-anak kula ingkang sampun paripurna angentasi karya tumuli sembada wus kepareng ngaturaken satunggalipun lan beksan kairing gendhingipun tumedhak sesarengan mustika laras paguyuban karawitan saking bumi Tawang Kulon Sida Mulya. Mobil kepareng kula aturaken kunjuk Ketua Paguyuban Langan Beksan atau Langan Bekso Kabupaten Pacitan Pak Wayan, mobil lembaga pendidikan setingkat SLTP SLTA ingkang mapan wonten ing Kecamatan Ngadurejo Kirang Langkung utawi menika cacahipun wonten 13. Insyaallah dalu punika mangke sedaya badhe cancut gumregut nandangi karya wonten mriki kecuali yang tidak hadir. Ngaten. Sedaya tampil kecuali kuwi. Ngaten. Wonten gelaripun sosok punika meriah menyambut dan juga memeriahkan hari ulang tahun kemerdekaan